Waklam ya, ngerti ya siro anna hadal isem saat demikian asmane Allah latifun, ya latifu ya latif iku alat dahuril awal anna hadal isem iku yuh kamu alat dauril awal dan hukumi dan putusi apa hadal isem ya latif alat dauril awal yang ngatasi ubengan kang kawitan. Jadi latifun iku asmane Gusti Allah Ta'ala sing sekno gone lapis pertama. Jadi paling anu kan Allah. Ono mana sing dipaca Rahman Rahim, Rahman Rahim latifun. Latif mana kan Rahman Rahim. Maha pengasih, maha penyayang. Dadi koyo-koyo latif sik persane Asmaul Husna. Dahurul awal. Wayuh kamalan dan putusi apa latif ala awali mi zuhal yang atasnya biru-biru gelombangnya bintang zuhal wa manutai sabwa min hawasi setengah saya khasyati latifun tulinjubune boyo khasyati ya latif ya latif takrok humoco sopo siro moco-moco huing latifun liku lima diskabeng barang turi dukang arep no sopo siro min hoirin soho kanggo tujuan apik ausya atau tujuan Allah au nafin atau tujuan manfaat au dun utawa melarat no au jahal betul narik, narik duit narik au man atau nyegah liku liwat latifun latifun iji total lam tok ya pak wiro satu song likur ya. Ya latif, ya latif, ya latif. Iki nek digunakno kanggo apa bae paling ngandi diwaca ben ping 129 ndonga. Ben ping 129 ndonga ya latif, ya latif. Nek iso sampai 129 ping 129 jumlah ono iku 16641. Dhuwur tulisane iku 129 ping 129. Tujuane sak karepe ki mau khairin syarin nafin durin sak karepe. Tapi diniati fa iza qara'a nalikane maca hu ing latifun man sapa wong ta'assarot kang kangelan apa umuruhu pira-pira urusane man wono urusane melarat lho terus gelem wiritan ya latif ya latif ya latif al adada karo itungane yaiku 129 farrajallah mongko bakal bungahaken sapa Allah ngono wae ya tafrid mana macam-macam andu songo man kesusahane bakal ilang kabeh nalikane gak leren-leren wiritan ya latif ya latif ya latif wakot wako alana lan teman-teman kedadian lana kedue ingsun ingsun pengarang nih ma'al walid al aziz
Muhammad ibn Mudhir. Setane yaiku Al-Walid Al-Aziz Kamulya rupane Muhammad bin Mudhir. Wong tuwa. Wawa anau lama tuwiya. Wawa hale utawi wako alanayu wa annahu sak temening kelakuan lama tuwiya nalikane kapundhut. Walidu sapa wong tuwane Walid Al-Aziz. Wa talabas suluk wa dukhul li Al-Asma. Wa talabalanyu njaluk sapa Walid asuluka impira perang kang podo nekani ngambai nekani waktu halam melebu lima ringsun asalik waktu holi ni asmain maring pira pira asma apa Pak Tony Al Kasfa Arrobani mongko paring sopo Walid no ni ingin sun Al-Kasfa ing kebuka ing ati arrobani kang bangsa pangeran waro itu lan ningali ingsun apa gadhog iki mesti diwaca ya maktuban ing tulisan ala jabhati ing atase bathuke Walid no anau sak temene Walid iku sayus labu bakal cara saiki dicepai bahasa Jawa ya bakal dan salib sapa Walid ya, dipateni dipenteng biyen nok ngene salib nama sayus labu bukan kok wong Kristen tok wis tak delok nalikane Walid iku mutakon aku lho tak delok-delok nok bathuke kok ana tulisan ono gambar dheweke bakal mati disalib. Pala majaan nalikane nekani sapa Walid ni ing ingsun wanadur tingali ingsun kanjeng ing dalam raine Walid. Hadil khalaik latin kadu. Iku makrifat gara-gara ya Latif. Iki kok nok bathuke ono. Ono kaya gambar salib iki para wong Islam. Kaya apa itu? Wes ngono. Piye go? Akan dicoai. Anafat nafsi ini ya. Condong to sing apa nafsu ingsun. An ulakina ingin to ngulangi ingsun. Bu ing Walid, oh berarti Walid iki gak mati Islam. Adzikra ing dzikir wal asma lan asma. Tak ulangi piye bijane selamat. Dikit masuk ya Latif ya Latif. Fastakhartu lillah. Moko istikhara ingsun to takon ingsun lillah marang Allah istikhara takon. Aku istikhara marang Gusti Allah. Takon liwat istikhara. Anul ilahil isma. Engyan to ngulangno ingsun ilahi marang Walid. Al isma ing asmane Allah ya latif ya latif wa amato merintano ingsun nduk ing Walid mau bicilawati lan maca isma ya latif ya kula ya men saben dina wayahe wengi ben sedina sak kok maca ping pira iku kok akeh temenane ya iso mungkin iki sak munake 30.000 iso kira-kira ya nanti 30.000 ra wong ping anu piye piro iku ane aku maca ping 16.000 pi 3 jam nah terus 16.000 pindo 6 jam
gek piro iku? Gek 30.000. Sudah ewu. Rasa gak mungkin sapa wong 30.000. Gak matok akale. Wong kula yaume jare saben dina jare. Walama atam maha ro'a nalikane nyempurnakno sapa walid ha ing 30.000 mungkin pirang-pirang dina iku wong atam maha ro'a moko ningali sapa walid finawe dalam turu ngipi ana usak temene kelakuan jaiku nekane ing walid al hakimu sapa hakim sampai dihukum hukum yo apa penteng mati mau perasaan ngipi hakim teko akibate fadharahu wa qataluhu wa mata fawsaluhu annau ja'ahul hakimu wa qataluhu wa mata fawsaluhu wa dafanuhu wasta'a min naumihi mar'uban khaifan ngipi lho ngipi perasaan ada hakim teko wako tala mateni sopo hakim mateni huing walid no ngomong-ngomong ceritanya kok ngipi bareng diulangi dhewe perasane ana hakim dhewe diputusi hukum mati walid no kaya apa pak salu mongko ngedusi sapa hakim ya kau menyang harum sak kaume hu ing walid watafan mendem sapa kaumu ing walid sapa hakim hu ing walid wis malah dipendem fastafa komongko ngelilir sapa warid dia tak ngelilir ngipi minau bisa ngeturu ning warid ngelilir lho aku mau dihukum mati dipendem diuruki lah kok ngelilir marupan kale wedi ya gemeter ho ivan kale wedi marupan ya gemeter lah ho ivan kale wedi padha kabeh wajah alakani sapa walid ni ingin sun tokor yang aku takon kulo ke ngipi dihukum mati dipendem diuruki wana do tumong koni ngali ingsun diwaji maring raine walid no wako zala teman-teman ilang mampu barang kundono ingsun aji tenemoni ingsun u ingma dengono gambar salib no wajute raine walid iku talak-lak mencorong apa wajuhu nurun apa padangi wadakar rangno sopo walid ni ing ingsun rukya ing ngipi ni walid no ngipi lho pendem diurugi paham itu mau muji ingsun Allah ing Gusti gara-gara wiritan ya latif ya latif rawek ping 90.000 ya situ kamu lebih tulung ya malah tadi wong sae nanti jago hilang walakon tuhu lan ngulano sopo ingsun ngulano ingsun huing walid lakon tuhu ya adikro indikir ya latihan asma empirapir asma wal asma berapa asma kata soro sehingga tadi wali timin arba bin wilas tengah seungkaan dua ini wali ning Gusti Allah asali wong nakal gara-gara ya latifu ya latif terbalik malah tadi wong apik tadi wali ini Gusti Allah wamin khawasis tengah saya khasiatnya latifun turun jawabannya latifun ya ditai siri rizki kanggo gampang no ekonomi cek gampang sandang pangani wabuluhil ma'arif lantu mekane piro-piro wabuluhil ma'arif kebutuhan-kebutuhan butopo wa ingkana al insan senajan ono sopo menungso
mahmuman iku kang susah banget. Iso ilang susahe. Auto di pahajat anduweni utawa nyupre kebutuhan. Watalalan moco. Wa ingkana lamun ana sapa insan iku mahmuman. Watala moco insan ing latifun ya latif ya latif kudiat mau tekani opo hajat nek buta opo-opo jo leren-leren wiritan ya latif wa manutai sabana kata penulis man syaklahu yang rajai gitu latifun al-makhlul kantin khusus nobi kelawan latif ngisoriki wa adofalan ngumpulakan soman lahu maring latifun al ismadat yang asmani dat yang Gusti Allah ismudat Allah ditulis ala zahabin yang atasi emas au bidatin atau perak bi waktin saidin waktu kang bejo waktin saidin wayah milan gowo sopamandu ing gowo-gowo uing dahap kena bidoh mau singono rajai uing syak lah uing kena ki ngiringan iki sopo insano menungso fantaha mau kembuka sopo Allah alai marang insan maka so kebuka kabeh urusan sandang pangan ta urusan opo wakala ono sopo insan iku mal tufan dan welasi sapa bihi insan mereka kabeh seneng dheweke visa ira ahwalihi inam sekabeh tingkah polae to tingkah-tingkah ing insan wis kabeh ngono sukses ngene kasil ngono kasil aratu kurang utawa dirubah ya wa in arada ana ana terus jawabane ya wa in arada iku katirubah gak iso pun tulisan jawab khudura ruhin niku ditulis njopo wa in arata khudura ruhin ngono dirupa iku ditulis njopone lamun ngarep nawa ing tekaning ruh gaib-gaib iki lantaran maca ya latifu wa in arata kagawane khudura ruhin innau sak temene roh yang duru teko apa roh halan sak nalika sampe nekakno pengen petuk mek rohania bahkan yo apa arane iku mbah buyut sampean sing wis mati no alam kubure sampe iso petuk kadang-kadang sampe weleh-weleh kena ditakoni liwat ya latif paling gak iso petuk liwat ngipi biasa iku mah diwoco ya latif mungkin pahalan sana di koi ku wadi tapi kelas surah ku surah tu gambar khotame gitu gambar wifike al latifun itu wadak waktu habis waktunya wabillahi taufiq wal hidayah warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.